অঞ্জুর নিক অঞ্জ তুমে কুয়স অঞ্জুর নিক sing terakhir janji ni Gusti Allah kula njenengan bulan Ramadan iki kok tenanan oleh njaluk ngapura tenanan leh taubat taubatan nasuha taubatan nasuha niku napa kok siji duwe niat ora bakal baleni maneh sing nomor loro ana perasaan getun kedhuwung nanti melakukan dosa kaya ngono. Nomor 3 syarat taubatan nasuha dengan penuh penghayatan maos astaghfirullahal azim. 3 syarat taubatan nasuha. Nomor 1 napa niku wae? Getun kedhuwung. Nomor 2 janji mboten balen maneh. Nomor 3 penghayatan dari kalimat istighfar astaghfirullahalazim dengan penuh kehayatan. Jangan sampai awak dhewe maca istighfar niku cepet-cepetan astaghfirullah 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 astaghfirullah. Kaya kaya wiridane awak dhewe pas salat kan padahal sing diitung niku angka 33 ning. Ya Rabbi subhanallah subhanallah 33 yes. Alhamdulillah, alhamdulillah, telu-telu, yes. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bar, telu-telu, yes. Al-Imam, guru ini pun Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini pun gak ada guru setri. Keturunannya Kanjeng Nabi cicit dari dalam Kanjeng Nabi, namanya Sayyidah Nafisah. Kuburannya di Mesir, kalau nanti siapa. Niku nate dawuh al-ibratu bil kaifiyah la bil kamiyah. Ibadah niku sing ditingali kualitase, dudu hitungan-hitungan jumlahe. Jenengan maos tasbih. Subhanallah pisan pindho telu wae, tapi penuh dengan penghayatan langkung utama, langkung sae. Tinimbang maca tasbih subhanallah ping 33 tapi ati ning dilambiar sampai tekan Magelang. Nek kula njenengan lek wiridan iki monggo dihayati subhanallah subhanallah alhamdulillah alhamdulillah matur nuwun Gusti kula dipun paringi hidayah. Kula pun diparingi kesehatan, kula pun paringi kecukupan rezeki. Terus muni alhamdulillah ping 3 tapi penghayatane luar biasa. Niku luwih apik tinimbang maca alhamdulillah ping 1000 ning atine pecicilan. Niku ngendikane al-Sayyid Imam napa Sayyidah Nafisah. Gurunipun Imam Syafi'i. Bon. Ini bulan Ramadan ini monggo lebih-lebih awak dhewe nuzulul Quran. Niki ditangleti apakah Al-Qur'an ini sudah turun ke hati kita? Momen nuzulul Quran kita tanya awake dhewe ni apa?
Al-Qur'an niki wis dadi pedoman hidup kita. Apakah Al-Qur'an ini sudah menjadi hiasan tutuke awake dhewe? Cara lisan niki lek diitung-itung, bendinane, benulane, beninggune niku luwih kathah Qur'ane napa kathah lagune. Napa kathah rasan-rasane. Kula njenengan tak cok gampang apal lek urusan lagu. Tapi lek Qur'an menen iku rada angel, nggih mboten? Nggih. Abang biru lampune. Katingal disco iki wedi. Awak kurumas mikir napa, Bu? Lek soal nyanyian kok gampang apal, tapi lek soal Al-Qur'an Alif Lam Mim Ra terusane napa, Pak? Lek Alif Lam Mim tok kula saged, Gus. Lek Alif Lam Mim Ra niku ayat napa, surat napa koyo gak tau krungu. Jadi awak dhewe monggo kita akrab dengan Al-Qur'an. Gus, nun sewu. Kula niki lek maos Qur'an niku tasih grotal gerak. Nah niku pripun Gus ngoten niku? Oh jenengan malah ganjarane loro, Pak. Ganjaran brutal karo ganjaran. Lho nggih kan annabi kanjeng Nabi niku nate dawuh walladzina yaqra'unal Qur'an wa yatafalahu ajrani. Wong maca Qur'an kok yatak-tak. Yatak-tak iki cara Arab. Cara Jawa ini nggih grotal niku grotal gratul iki. Ora lancang ngrasak kangelan ganjaran malah loro kok. Siji ganjaran maos Qur'an, sing nomor loro ganjaran payah jan ganjaran kangelan. Kula njenengan kok kangelan di dalam beribadah niku ganjaran langkung kathah. Masya Allah. Allah Ta'ala yang ngeregani kulon jenengan sedunia. Ini kulon jenengan itu diparingi Al-Quran ini nikmat sing luar biasa. Quran ini mboten enten teng zaman-zaman Nabi sing riyen-riyen. Komplite luar biasa Quran ini. Sampai dinentika ake wa yasfi sudura qaumim mu'minin wa yudhib qaira qulubihim. Quran niku minangka tombo ati, tombo loro penyakit zahir batin. Niki nomor 1. Wis Quran niku obat penawar. Lha para yai niku ora kangelan-kangelan. Menawi kok ana sing njaluk tombo ngoten niku nggih. Mung nyebul Al-Qur'an disebul Fatihah. Riyen nenten kisahe Pak teng zaman Rasul niku nggih. Wonten sahabate Kanjeng Nabi ngobati anake Pak Kadus. Nggih Kadus teng Madinah menika. Anake Pak Kadus niki dientuk kala jeng kala jengking. Pas temeniku enten santri Kanjeng Nabi niku aku sing sahabat Kanjeng Nabi. Pak sahabat jenengan niki lak cakete kare Kanjeng Nabi. Mbok jenengan suwuk anak kula niki. Akhire pas pada waktu itu belum enten tradisi penyuwukan. Cuma beliau sahabat Kanjeng Nabi niki eling dawuh Kanjeng Nabi. Al-Fatihatu lima kuriat lahu. Fatihah itu tergantung niate wong sing maca. Kegunaane Fatihah iso kanggo apa wae tergantung niate sing maos. Akhire nggih diniati Gusti, kula maos Fatihah itu niat ngangkat penyakite anake Pak Kadus Tejo Lopo niki. Akhirnya disebul mawon Fatihah teng akuan wau teng toya lajeng sebagian diminum sebagian dioles-oles teng gone sing sakit gintuk niku wau kala jengking kok dadakan kok mari
Allah Ta'ala maringi mantun. Akhirnya saking senenge niki wau Pak Kadus maringi mendo kalih. Mendo gede-gede lurut paring nang ngene. Napa sahabat Kanjeng. Akhirnya sahabat niki wau tanglet teng Kanjeng Nabi kali ngasto mendo. Kanjeng Nabi niki kula mantun diparingi mendo. Tapi hasil daripada penyuwuhan. Mboten niku hukume halal napa mboten? Lho sampean kok iso diwi sapa nyuwuk-nyuwuk niku? Lho jenengan lah nate ngedalaken hadis munine Al-Fatihah lima qiraat lahu. Fatihah niku kagem apa wae sesuai dengan niat daripada pembacanya. Oh ya bener ya halal wae. Wong tetombo pancen Quran niku ya obat. Iki kula njenengan monggo bondo Fatihah niki iso nambani bojo sing galak. Jenengan kon duwe bojo galak asare niku jenengan lus-lus kepalae, sirah dilus-lus kali di Fatihah. Fatihah ping 4448. Disebul, tapi jenengan misalnya bojo galak iki ya wis kudu ngerti sebabnya apa. Lek sebabnya kok kurang duit blonjone ora bakal mandi. Mendal. Mendal. Jenengan kudu ngipas-ngipasi duit atusan 8. Ngeten iki langsung insyaallah waras bojone jenengan. Dikipasin apa atusan pinten? 8 ya. Kali dipakai insyaallah waras. Nah, sini Fatihah ini luar biasa senajan kok mau Fatihah. Aja sampe kula jenengan iki ngremeh ke lugus kadang kula nggih ngobati anak kula piyambak. Tapi yo kok ora pati mandi. Ngoten niku, sanes salah Fatihah e, Pak. Tapi salahe lambene wong sing muni Fatihah. Kadang lambene awak dhewe lu cara Fatihah e kata Fatihah napa kata gelendengane. Nah, sing ora ndarai sing ndarai mboten mandi iki lha mboten. Lisan digawe gelendengan betah, tapi gawe maca Quran mboten betah. Cara Ramadan ngeten iki jenengan cok biasane khatam Quran ping pinten, Pak? Khatam Quran ping pinten pisan, teyek mboten bisa. Insya Allah kadang ya orang masing-masing orang tayang barang sak jusai babar belas. Dan ini kelonjenan monggong-monggong Ramadan awak dewi sing orang pati yang tayang dan dibong sing tayang kelonjenan terawih di ngoten nampun ngantos sok terawih itu di model trek-trekan teng mriki terawih pinten menit Pak? Patas atas nopo ekonomi non asli. Kulo niku eling. Kulo Ramadan teng Mesir, teng Kairo. Niku menangi Ramadan 6 tahun. Salat tarawih teng Masjid Al-Azhar. Teng Masjid Al-Azhar niku lek tarawih 20 rakaat, sak rakaate khatam setengah juz. Berarti telung dino niku per telung dino khatam Quran teng mriku. Jenengan ampun tanget suwene pinten? Nggih pokoke setengah 8 mulai rampungane jam 12. Niku teng Masjid Al-Azhar Kairo. Menawi kok dicoba nggih monggo teng Masjid Nurul Huda niki kala-kala. Sholatnya mulai setengah 8, jam 12 rampung, kinten-kinten bubar mau bubar. Insya Allah sagedus mangke jamaah diumumno kon bawa tremos dewi-dewi karo jamu pegelinu. Masya Allah. King nopo kok ngoten wong Mesir kok kuat-kuat lek soal trawe. Mergo kiambake sadar. Sak ngadek-ngadek ke awak dewi niki terawih sik suwean ngadek suk nang padang mah masak
Sik panas-panase awak dhewe kok sok nang siratal mustaqim. Mila kita niati ya Allah Gusti, muga-muga poso kita, tadarus kita, terawih kita njenengan terami mensuk dados pengayem-ngayem kita teng alam kubur. Pengayem-ngayem kita teng padang mahsyar. Pengayem-ngayem kita dadi secepat kilat nalikane liwat teng siratal mustaqim.